santan. Oh gitu balungannya. Kalau paringi gajah gitu. Nah, ini kan temen gajah. Iya, tak paringi siap nanti. Ini duit teng kuai, kuai wah. Bayar tapi. Bojoku gak doyan pedes. Nek kepengen sayure tawar tak siapin nek jenengan kerso. Sakjane iki sayure tawar kan tak bisa. Riyen nek kula kempalke kan mboten nganten sing mantap lambung nang mesak iki kula bisa. Terus kula jenengan nek kerso kula tepaki. Nggih, kerso tawar. Nggih tak bareng.